begitu. Coba Mbak Umi bawa sembarang Mbak. Ah, yeah. Mbak Umi. Saya tak mengeksplor Umi Afifah. Napa niki diospek niki, Pak? Mboten diospek. Oh, boten. Mboten. Ah, diospek. Pripun, Pak? Sakniki derek sinten? Sakniki dari Pak Sigit. Mane mboten derek teng grup pundi? Oh, boten. Bebas. Bebas. Freelance, Pak. Derek pundi-pundi. Oke, pun melu mriki mawon mboten napa-napa. Pokoke nderek sinten mawon sing betah. Nggih. Nggih. Bawa napa Mbak Umi? Bawa anu nggih, Pak. Niki nyuwun langgame Mbah Sukron. Ingkang pundi? Tapi cakraning ras sampun anu dereng nggih. Anune Loh, kok langsung dereng to, Mas? Sing ngendi? Aboting katresnan. Nah, Mboten napa-napa, sampean muni iku mesti ditabuhi. Oh, ngoten. Lho, Mboten napa-napa. mboten napa-napa. Tapi kula ngepek mboten napa-napa. Bebas. Oh, nggih. oh Sebentar ya. Saiki sing nembang yo ngerpek, sing nabuh yo ngerpek. Alah. Sing nabuh ora ngerpek. Kersane kompak. Nah, kersane Ngerpek kompak. siji, ngepek kabeh. Nah, Sing nabuh ngamur. iya. Kupinge kanca-kancane teng ngono iso. Teng. Hebat tok niki yoga-yogane tesih anu nggih, Pak, tesih muda-muda. Muda-muda. Nah, nggih tesih muda-muda. Muda-muda. Sing paling muda sing pundi? Kajenengan niku Sing gender. Sing pundi Om Jelang? gender. Oh. Niku muda-mudi. Niki Muda Nesang Prabu Kresna. menika gurunipun Cakraningrat sing gender. Oh, nggih. Senior. Ya sukunipun senior sukun. Nah, bawane napa, Mbak? Bawane Asmarandana, Pak. Oh, pelok. Nggih. Ya. Slendro, Pak. Oh, slendro. Slendro songo. Slendro songo. Judulnya apa kalau Mbak? Judulnya Aboting Katresnan. Sing anyar Pak. ya. Aboting katresnan. Nggih. Abu tenanan ya. Abu tenan. Tak kira nek karyane Pak Purbo. Mbah Sukron iki. Jarwaning Sulistyang Warani. Sandi Asmo. Oh, Sandi Asmone Jarwanto. Wagong lah. Terus Wraga piring jagat raya. Ayumu mong lair wae. Kadang medak kuwi. gak iso dadar wedak, Jo. Lah iki kan mung lahir iki kan biasane kan perawatan tok. Casinge ya Om. Casingnya itu anu surasaning seperti itu. Ya. Hapsari soteng iwang Hendra. Jaba lan jero beda. Kita kok ngalamat ngenes iki ya, Tru. Ayo. Jaba jero. Boten. Jaba jero ku ya beda. Jaba jero nek padha ku bingung. Werdine pripun kok jaba jero beda ki Lah Om? nek jaba ki piye jero piye ki kudune beda. Indoor karo outdoor. Nah. Kalau ngalit mangsa jambu Nanung kok pedhot talining tresna.
Engko sampean makcul ngoyo-goyo mak kelutik. Bener angger sampean cul yoga-yoga kutik. Mboten niki yoga-yoga cakraning rat niku sampun pinter sedaya, Pak. Saestu. Wah, Coba sak bait gimana? Ukur niki. Sak bait gimana Bapak tak dengar dulu bait pertama lagunya gimana? Ngeten. Iya. Aku bingung campur buyung. Ngaten. Mega mendung terus gawe bayung. Ngaten. Ning. Pertama sing aku bingung Mam ya. Aku bingung campur buyung. Oh iya wis ketemu. Aku bide. Nggih, aku bide. yoga-yoga langsung melok aku Pripun? bingung. Aku ya bingung. Ayo, monggo Mbak Umi Hafifah Aboting Tresno karya Ki Haji Sukron Suwondo. Yo. Aku bingung campur buyung. Mega mendung terus agawe Gagap-gagap yo dadi cakrane ngrat. Nah, tolak ukur. Grayang-grayang ini tekan gon. Nah nggih, betul. Berarti niki baleni sing D niki kaya sing B nggih kaya. Nggih. DB. Kok DB. Ini penyakit. Lah pripun to? Mote iki kan ada 4 bait A, B, C, D. C-nya ref, D-nya yang terakhir. Berarti D karo B iki padha. Berarti yo DB. Oh ya bener kowe iki. Nggih to DB. Engko terus gek terusane urip ana Ora. Nanae, nanae kene. Sing bergas mesti
Penak nggih Pak Sikit. Penak kuwi jebule kuwi ceritane nganu, wong wedok seneng karo wong lanang. Nggih. Wis jane sing kuwi sing wong lanang wong wedok to sing ucapke mau. Niki sing cewek. Oh sing cewek. Nggih. Jane isih ganteng bojoku wis Nah, hebatmu. Lah kok malah aku bareng wis duwe anak siji kok kaya nyawang bojoku kaya bosen. Bosen, betul. Oh intine ngono kuwi to lagu. Nggih. Mbah Sukron iki pancen keren. Mbah Syukron iku lah nggih ya Allah, Masya Allah. Ah, iya iya. Kisah nyata kuwi mesti. Niku ora fiktif niku. Ya, itu. Sing breges mesti teng mrene. Ceritane anake wong kondang to. Nggih, sing kondang ramane. Lah nggih ramane anake wong kondang nggih. Duh. Ah, lah. Awak pengen gawe lagu jolang aku. Pripun niku? Jolang kaya celeng. Alhamdulillah. Kaya ora biasane ora kaya celeng lho, Nduk. Lha napa? Kaya aki. Waduh, nggih. Nggih. Sok nek sampean nembang neh iki kanca-kanca wis siap di sana. Nggih, Pak. Wis digarap dedetak dendeng ceng. Nah, nggih. Cong cereng cong ceng. Pertanyaannya kapan kula nderek melih? Lho, kowe iki kapan-kapan wae bisa. Mbok ora usah mulih langsung ning Rembang. Waduh. Sing omahe kon. Nggih mulih sik persiapan nggawa salin sik. Nggih, heeh. Melu awan. Wah, dalang awan wis nyebar poster. Sesuk Mas Bagus. Seri mulih wis nyebar poster. Weh. Njaluk tolong di streaming sesuk. Tak tambahi 50. Aku tak nonton kok ngomah Mas Bagus ya, di streaming. Karo Pak Warno sumen di streaming. Ning kamerane diwalik dadi ndase dalang ning ngisor. Yo ora wae jungkel kabeh. Niku tambah 50 per orang napa wong telu Pak iki? Ya per orang. Oh, per orang. Wong tak kon nyuting wong loro tok wae. Satu kamera apa? Ya aja. Watake terus wonge kamerane didangakno aduh sing kasih satu. Nggih, Mas Bagus ingkang asta saron menika dalang. Binjing, Pak. Binjing kan Dalang siang. siang dalu benjing niku sedekah bumi. Oh. Wonten Teger Japah. Oh, nggih. Anu niki wonten Nawala Katresnan Sejati. Oh, iya. Nggih. Yo bareng-bareng karo Mbak Elisa bareng. Oh, ngene. Dene bareng-bareng Mbak Elisa. Iki ana layangan meneh dari Bapak Santoso utawi Pak Peno. Weh, mengke nyun lestari ki jeng miring. Terusan saking komunitas kesediaan Jawi. Nyuwun sumanding. Oh iya. Ora lali sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Mas Utomo. Wah iya, sing wis ngladeni awake dhewe. Nggih. Nggih. Iki mau didhisikke sesi deman Kembang Rawe king Mbah Kung menika. Oh, ngaten. Wong loro ana Mbak Elisa, ana Mbak Umi. Weh. Upama padha legane upama sak pantaran lho, Jo. Cik. Guru upama kowe milih Mbak Elisa apa Mbak Umi? Awakmu nek kira-kira ya iki aku takon sik wong cinta kalau tidak sehati bagaikan sebelah tangan Bertepuk saja. sebelah tangan. Nah, Nggih. umpama aku naksir jenengan ngono pertama kali permintaane sampean apa? Bingung mesti. Retindasku elek to. Ya sampean aja mutusi ngono Lah sik. permintaan kira-kira apa sayang? Permintaanku
dikasih kepastian aja dulu. Wow. Pasti, nek niki pasti. Kalau Elisa permintaan pertama apa sayang? Aku sing tak jaluk. Iya. Motomu. Wah iya. Apik lho Jo Jo. Tresnoi cari dari moto turun ke hati. Oh. Tadi ki ndelok motomu dulu. Oh, motomu mendolo. Motomu dulu kok moto mendolo. Lah itu tadi ngomongnya mumet ngono ya. Dari mata turun ke hati, terus akhirnya menjalin cinta sehati ke pelaminan. Wah, cara bojoku loro ngene Pak Igit. Piye, piye? Tanggoku bendina ndonga aku kondang mati. Kok iso? Lah sing lanang kaya boyo wedok ngene-ngene iki lah ya. Ape ndang ape do dinggo. Tapi malam hari ini kamu pasangkan keduanya menjadi mesra seolah-olah menjadi pasanganmu. Mbak Elisa coba sesideman digandrung Julang. Etek-etek wis sesideman karo Julang. Oh ngeten. Kula sik gandrung niki. Oh iya no. Ya, Sing rada apik yoga ya gelem aku. ngene lho. Ora sangkempet, engko nek ketok-ketoke kok awakmu ora betah terus kepengin mutah langsung sor ngono wae ya. Ada ya. Yo. Wiwitane Wiwitane. dicekel tangane. Kene tak cekeli. Oh, Tak cekeli. cekeli. Aku sing wedi line iku lho. Kok cekel ya. Tak demek. Aku ape didemek. Anderek sang peki. Nembe gandeng nopo Mbak Elisa? Nikita. Heeh. Nikita. Heeh, gandeng nopo niki? Kadal. Mbok nyambik ngono ora apa-apa rada gedhe sithik. Jenengan ngerti kadal ora? Napa niku kadal? Kewan cilik tapi sing senengane melet. Piye? Nek meret piye, Jo? Melete piye? Alah kok apik kowe timbang kadale. Lah kula pakane kok Pak Iki. Oh iya. Coba oper karo Mbak Umi, Ya mripate iki lho. Wah. Nyapa sampean kok terus nganu ki ngapa? Ibumu WA aku, Pripun? titip anak wedok. Lho, kowe kenal karo ibuke Nduk Umi? Lho alah ibuke niku kanca kula mek Bang Mekar. Juga Bang Mekar. Lah ibu-ibune karo do guyu. Berarti kowe omahmu sok nggo kumpulan ki nggo Bang Mekar ya, Jo? Nggih. Kemis sore, Kemis sore. jam 4 ya? Jam 4. Jenengane mbok takok wong Bu Sigit ya anggotaku kok. Layak. Kowe terus do ngomong bareng-bareng do ngopo to kowe? Nika anu Pak Igit, saderengipun utang memang kan ada kata-kata perjanjian. Oh, perjanjiannya piye? Ya. Ini kalau satu kelompok mengucapkan dengan kalimat, saya berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Terus? Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. Bojoku diutang pira ya? Oh, alah, Pak Bukit niki saniki setiap Kamis nika 227. Nggih. Niki pun untuk 40 ajeng diguling melih niki. Sayang terus ke melih. Wong loro kok ayu-ayu kabeh. Karo bojomu sing nang ayu ndi? Ayo apa iki? Pak Igit masih mumet ya ayu iki to Pak Igit. Memang Pria bagus kang olah budaya Bocahe ayu pinter kepengin nyetot pipine ibuke aku. Loh, tak kira nyetot pipine anake. Lah putu anak iki wis pantarane anakku kok Pak Igit. Piye umpama menurutmu ngono awakmu iki imbang-imbangan umur wae ya. Nggih. Pura-pura bersandiwara. Umpama awakmu omah-omah karo aku ngono piye perasaanmu? mesti aku ngenes. Lah, iki jawaban jujur iki. Lah ya mosok aku tangi turu nyawang kaya ngene. Arep turu nyawang kaya ngene. Madang nyawang kaya ngene. Terus iso uga aku terus mbok setrumno listrik kabeh gede ngono ya.
Iya. Wong nek wong lanang ku wong wedok ki rasa milih-milih sing penting cinta yang suci. Wong nek wis dadi bojone iki lho, sing dienggo iki ora raine. Lah Lah apane? apa? Loh. Apa maksudnya napa? Ati. Oh, Oh, ati. ati. Sehati one heart. Kok iso Inggris barang? Nah, kok saged bahasa Inggris bareng to Pak niki, Pak? Oh, iki basa apa-apa iso kok. Sunda iso. Basa Sunda saged. Madura iso. Arab ya iso. Ah, kene keturunan Arab. Arab apa? Arab pati genah. Meneng. Iki. Sawan menyang kutha Lho iki Nduk Umi. Wah, iki WA saka Pak Wakil Rektor 3 UNES Pak Ngabianto. Oh. Ki nyimak dadi dua layar. Sing kiri iki nggo timnas karo Vietnam, sing tengen Sige Channel. Oh. Kalah kan kalah. Nggih. Oh. Iya, terima kasih Pak Sigit. Mbak Umi bisa kuliah S2 di UNES. Langsung diterima sebagai mahasiswa baru 2026. Oh. Aduh. Iya, wis saus matur karo Pak Warek. Langsung. Rono kon njukuk jurusan Jurusan apa? jurusan. Lah berarti kula langsung ten UNES langsung bayar ngoten, Pak. Oh iya. Oh. Terakhir tanggal 8 gitu nek sing S3, Bu nek sing S2 raro. Oh nggih. Pokoknya spesial untuk para praktisi-praktisi di lapangan. Bagi pelukis, bagi yogo, bagi sinden, dalang, pemain film, toprak kabeh iso kuliah ning UNES. Oh nggih. Ganti Elisa, ganti Elisa. Elisa iki surondok dewasa iki. Ora rondo iki aku wis dewasa banget lho, aku wanita dewasa aku padake. Wis percaya berarti wis mudeng karepe iki. Nah, Wis yo, mudeng. dok, Karepe kon kadang nembang podong. gentenan iki lho. Oh iya. Duh, Elisa. Bendera teraske yung yung Aja nggon kono. Wis tongko aku terus ngono tak imbe 20. Kok sithik men iki, Mbah? 20 yuta Bapak iki. selendang kuning. Bayarmu ki piro arek imbo iki? Hah? Bayarmu ki piro? Wong arek imbo 750 iki? nek arep 3 tahun mosok ra lunas. Oh iya. Bener. Selendang kuning kan saking Alah. Iki pacaran tapi dibuak. Ndelek kene ya. Ben ra ketok, ben deg-degan. Engko nek ra ketok aku kleru. Apa sing kleru apa genahno? Lungguhe iki lho lungguhe. Ora tuh. Sing ora ketok dikongkon ketok ya Jaya. Lah iya, sing ora ketok dipasani Senin Kemis gen ketok kok. Coba ndelok suaramu kaya Ganti kowe, Jo. Swara kurang permono. Ono merongose saya ketok. Kula niku asline gak merongos. Lah napa? Pas lahir niku ilate kula kedawan. Lah, ape diketok dokter. Heeh. Lah niku nggo heman, akhire untune sing tak kon nututi ilate. Oh, ngono. Oh, ngono. Ngono. Dadine ngeten iki. Andek mono ya mbokmu cilikane seneng karo kowe bangga. Kowe bangga. Kudang ganteng-ganteng dhewe lho mbokmu. Oke, anggere Piye terus? anggere pe sekolah no. Bagus dhewe, bintang-bintang dhewe. Ape teng pundi, Mas? Sekolah, Mama. Wah, terus Bareng ning sekolah nawar kancaku Jiro Lupatmo, tetep elek dhewe. ya itu tanda bukti bahwa kasih sayang orang tua kepada anaknya itu tulus. Abadi seperti matahari. Ke endi mo raine? Rai ini dhuwur kok delok raine ngisor. Ah ngisor ki yo duwe kok. Rai apa? Rai lok. Iya. Mama apa seneng aku tenan ate.
Ora kowe iki lho kaya wiyu kangkang. Rasanya aku pengen nyebrang rono lho. Wah, kepengen digendong sih. Aku lak Simbolis iki ngene. Ning wasis ngungro. Iki lho kaline jembar gede banget iki aku ora iso nyebrang, Mas. Lah kalimu kekamban kok. Kambang. Iya. Iki lho, pikantuk salam saking CFC Semarang. Cik. Mas Surito, assalamualaikum, sugeng dalu Bapak. CFC Semarang derek nyimak salam kagem CFC Senusantara, rayu sembah nuwun. Sembah nuwun. Salam Mas Utomo. Iya. Apalah kita tanpa penggemar ya Pak Iki. Oh iya, betul, Terima betul, kasih betul, Cakraningrat Fans Club. Nggih, Pak Suwono gebek. Iya, nggih. Sembah nuwun Pak Suwono Gondosari. Ngemplak. Nggih, matur nuwun. Terus Hangung romarang bendoro Dia sulis tiap pijer ngincangake alis Oper Nduk Umi Hafifah mumpung disimak niki Mas Kunzoro Umpama saking Semarang menika nggih. Selamat S2-nya nggih sembah nuwun Mas Kunzoro ya. Telaske nak. Terus tresno sesideman. Umi Luweh becik paten ana nimbang pisan. payungke Mas. Ah. Kembang rame ngidul gerobokan so. Monggo Mbah Kong.
Matur nuwun, menika request yang Mbah Kakung Pak Tugiman menika. Nggih, Gugong. Ada yang minta kesayangan juga ini tadi. Aduh, pokoknya lagu-lagu tentang asmara, Pak. Iya, kesayangan karena Mbak Sevilla itu kesayangannya Mas Mas Rizky. Rizky. Iya. Mas Rizky juga kesayangannya Mbak Villa. Iya. Sini Mbak Ida Lala. Iya, Mas Tengah-tengah, nanti kamu biar ketularan nom. Oke, cocok. Piye omonganmu kok ora penak. Sithik ning nyelekit. Piye. Iya. Iya. Rene teng tengah, Ning terus tengah, ben ben ketularan kaya nom lho. Ora mau ora nggo kaya. Ya nom. Swek. Ayo. Kok galak-galak ngene iki. Lungguhmu aja awur Mbak Yosi. Oh, ngono. Apa Nyetrum. nek lungguh jejeri dadi Nular. Oh iya. Aku tak jejer Bu Yuyun anu. wah malah nular ngantuk kowe. Aja. Iku ya nular. Apa petene kebeneran jejer jaya we. Ah, ya kuwi yak des ngono. Jedes ya. Wah, tenang. Wah, lah kuwi awake bentot lengene tato gambar abstrak. Abstrak itu malah kalau di seni rupa paling tinggi loh Mas Kastanya. Paling mahal itu. Abstrak wong campur panu sithik ning. Saiki Wong sing diimbul di fan iki Mas Didik RGS dadi ya. Tatone ya padha. Oh, tenan. Apa meneh nek nganggo apa kuwi jenenge rompi klambi putih ngono kae terus iketan ireng ngono kae. Nggawa degan, Wah kaya pucuke pecut dilebokke degan. Wah. Pecute dubung-bungke Mas Joyo jan persis RGS. abstrak iku. nek niku kaya ula weling. Wong ireng lho klambi putih iki rak ya. Ula weling kene ijek enom wis tuwa dadi cacing. Cilik ngono. Lagu karya Mas Bagong Darmono saking Klaten. Nggih. Kesayangan iki. Wah. Wow, kanca-kanca mesti bisa. Coba kayak apa? Dados.
luar biasa. Aduh. Wow, Mbak. Makasih nggih Mbak Umi, Mbak Elisa. Makasih Pak Iki. Itu Nuwun pangapunten ingkang kathah, mugi berkah sedayanipun. Amin. Ya mesti maklumi wong Piyayi Sulawesi no. Iya. Iso Jawa, iso Mayang, iso nyinden iki wis luar biasa. Iya. Matur nuwun nderekaken Wilujeng Kondur Mbak Lisa, kula tak neruske lakon. Iya, Mak. Ayo seneng-seneng ya kena ning engko bacotke ning gara-gara no, mergo isih akeh sutresna budaya sing kepengin mirsani babaring lakon. Iya. Kandan ingkang sekar gadung lawan kembang-kembang menur kang esmuarum winur lan yata-yatan kati kusuma warku kusing tupaku malon kalon awor mega kang membo bathara doyayi garwaning sun teka taman sira yayi tuka apa dosanipun kakang sira yayi ninggalakles katingaren yayi tuko ong siyaga budalan